kita saged ngaturaken sugeng siang. Sugeng pepanggihan kalian keluarga kesenian Jawi Sandiwara Kelak. Bangun Bedui. Piniskuan Bapak Stawi alamat Dusun Karang Kecamatan Juwen Kabupaten Pati. Saderengipun pagelaran kapurwakani kepareng kita ngaturaken paraga ingkang badhe angaya-ayahi. Cariyos yang punika pundhutanipun Bapak ingkang Hamengku Gari. Paguyuban Sandiwara Kelurahan Bangun Deus yang punika badhe nyaosaken cariyos jarah pati dawuh perangan Saridin Andung Waris. Cariyos punika kripta Dewan Dalang Sandiwara Kelurahan Bangun Deus niki Raka Mas Warsito Hadi pendhapukipun Bapak Sujadrahadi. Ngancik urut-urut ing cariyos yang punika adegan kongkos pisan wonten Gunung Pati Ayam. Brandal Gajah Manggolo Kaparagani Raka Mas Ahmad Sapi. Suro Tegel Kaparagani Raka Mas Paidi Andoko Putra. Surawani Kaparagani Raka Mas Munti Artono. Dipun ramekaken para brandal seniman Sandiwara Kelurahan Bangun Deus. Adegan salajengipun wonten Kabupaten Pati. Bupati Mangononen Kaparagani Raka Mas Warsito Hadi garwa Kaparagani Mbak Yu Parina. Patih Kendilesi Kaparagani Raka Mas Sugiyanto. Senopati Sombo Pradhan Kaparagani Raka Mas Yoyo Sugiyono. Senopati Sombo Wilis Kaparagani Raka Mas Kitong Widakso. Wonten turut karamekaken seniman Sandiwara Kelurahan Bangun Deus. Adegan salajengipun wonten Desa Miyono Saridin Kaparagani Bapak Hadi Sunyomo. Sarini Kaparagani Mbak Yu Indi. Adegan salajengipun wonten Desa Duren Sawit Pak Branjung Kaparagani Bapak Kentut. Mbok Branjung Kaparagani Mbak Yuretno Astari. Lurah Miyono Kaparagani Bapak Meler. Repat utawi dagelan minangka kagem pangripur penggalih panjenengan sami. Kaparagani Bapak Muncul miwah Adi Kito Adi. Hati-hati dek Sing tenangan mengko yen karo musuh kena.
katridaning peperangan. Senajan to kuwi ora pati. Nek aku milih gawe-gawe lu kabeh. Yen to gawe geger ing Kadipaten Pati, mergo wong ing Kadipaten Pati kuwi wong sing ora tata babaran. Kakang Gajah Manggolo. Kabeh mau wis tak petuk. Yen bocah-bocah ki mau wis padha tak kumulake ana ing Gunung Patiayam. Amarga ing mengkone siap jaga gawe rusuh ana ing Kadipaten Pati. Wis pasti. Wis kuwi. Kabeh kowe tak klumpukake sing setitilan lakon. Urung kan urung. Perkara iki mesti kaprungu Kanjeng Adipati ana ing Pati. Mula kuwi, mbok menawa mengko salah sawijining dina, mbok wong Pati aja padha kuwatir kowe sing setitilan lakon. Wanini wong ing Kadipaten hati-hati. Sajak kaget sawise aku teko ana ing wewengkon kene. Wonten napa kok sampean kaget iki? Sing mesine ora usah aku takon kawan kowe wis rumangsan. Yen kowe wis wani kerumpun ana ing Gunung Patiayam gawe rusuh ana ing Kabupaten Pati. Mongko rusuh dalem Kanjeng Adipati mangkono. Rumangsa kebrebeken jalaran pakartimu sing ngengsarake marang kawula cilik. Saka iku kowe manut lawan aku tak sowanake ning Kabupaten Pati. Sampeyan iku ampun gampang nggone ngucap wonten alas mriki niki wewengkon. Mergo kanthi dasar kula tumindak kados ngaten. Niki boten salah kanca-kanca lan boten salah kula. Sing salah Adipati Pati nggih mangun ana niku. Aja gampang kowe ngluputake marang sesembahan. Coba saiki dumugi. Lupute nggon apa coba? Adipati mangun ana tak dumuk luput. Mergo ora mikirake kawula cilik. Dheweke nyingkran, jigran, lungguh kursi metondan. Naik antik bangkene para kawula cilik. Mergo sing ora diurusi babar pisan. Ngoso kuwi. Sengaja kapan iki pasti tak gawe. Yen ngono aku bisa ndumuk kawan pakartimu. Terus karepmu piye? Jalaran ora kelegan atimu, kowe njur masengit kawan sesembahan ing Kabupaten Pati kanthi dalan kowe gawe grombolan, kowe gawe kesruh. Murih Kabupaten Pati ora tentrem. Jane sing ngupeki kowe. Lho kok upeki kowe gelem budidaya. Banteng naga nyambut gawe sing bakal bisa urip kang padha kawan kanca kancane. Ae, iku lah keliru to. Iki wis teges banteng naga, ireng bandak gak dikalan sak manunggalan. Yen ora ditoi jiwa sing kuwarasan, kuwi ora bakal kakon. Mongko Kanjeng Adipati wis ngandhapake parentah ndawahake Wasesa. Kowe dianggep luput. Mongko wong sing wani mengkang marang pernatan. Kuwi cilike pidana gedene kowe bakal mati oleh paman sing dadi watu sanjung aku bakal
kira temtok aku. Mumpung aku temui jento Prijen. Iki sing aran warung kalem sapa Kadipaten. Iya. Umpama aku tandingan. Aku sebenarnya kau tak kira lalu bakal kamu. Buat arti lampanya itu. Makan gelo. Tegak itu bilang. Sama najiku. Dipapake. Mumpung durung kelap. Hari kepisan iki. Tak kira kowe bisa melipat angin sengit. Katokno sak budimu. Yen pancen kurang sopeng sak iki. Kowe pari gawe kisru. Sing mesti penderan tepan sing ampuh. Pancen sak dodolan sak gajah manggul. Semono aku. Jenengku Kendil Resi. Engko jeneng kowe atos. Resi. Yang dewa tak satyo bangke dadamu. Tengokmu. Kau bisa mecah. Kowe aku sing ngati papan tapane aku. Ya. Kasembasan panjangane. Awalnya pedale orang-orane kowe kaki pasen kan. Jebol kondro. Masjid kapan? Ojo bayi, mesandra kau. Ayo. Oh, wes. Aduh mati ya. Loh, kene opo? Wis mati apa dulu? Wah, lha kenapa? Jatosipun Gusti Pak. Mentas wayaku tanding lawan Gajah Manggul. Oh, iya. Wong sing wis wani gawe kisruh ing Kabupaten Pati. Menapa sampun pikantuk karya? Durung. Jalaran pancen dheweke wong peng-pengan. Ih, Gusti Pak. Panjenenganipun nembe kemawon kula menika ngampusan saking ngersa dalem Kanjeng Adipati Mangun. Iya. Kula paling kedah ngapati lampahipun Gusti Pati anggenipun tetandhingan kaliyan Gajah Manggul. Nanging dereng wonten karampungan menapa? Aku keplayu jalaran Gajah Manggul duwe aji-aji sing ampuh. Ajine jenenge Macan Jero. Macan Jero. Sawis sing tak tampan kanthi dadakku. Rasane kaya jebol. Aku ora kuat. Gusti Pak, catanipun panjenengan kawon ora kalah. Ning aku pancen sumingkir saka ing palagan. Yen aku nganti nekat, yen nganti aku tewas, sapa sing bakal matur wersa? Gusti Pati kan Dewesi. Ya boten namung panjenengan piyambak. Kula saha Sandha Pragan kapurih Jampangi lampah panjenengan. Menawi wonten kadadosan ingkang kados mekaten tertamtu kula badhe sabiyantu kalih panjenengan. Ya kuwi sing leres Gusti Pati. Menawi panjenengan sampun kawan musuh kaliyan Gajah Manggul. Panjenengan atur simanungsa dalem Kanjeng Adipati Mangun. Kula Samba Bratang kaliyan Adi Samba Wilis ingkang badhe mikut Gajah Manggul sak keluarga. Prajanan Wilis nggih kula. Kasehan perkara tak pasake marang kowe. Aku tak gawe kabupaten Pati. Donga panjenengan ingkang kula suwun sing ati-ati ya.
alasan aku temekane pati ana ing tengahing pelanggan. Bakalan ngrungkepi dunia kira dipake mati. Metu dina iki Gajah Manggala wis gawe ontar-ontaran tekan dimaken pati. Kudune kowe lawan aku kang bakal ndasta. Yen mangkono srakake pangorban. Ayo, kayo
Joko wae. Kae to nang pojokan kae. Nah, kenal Mas Joko. Ora apa-apa to. Urung kenal nang kene wong wis bola-bali mrene kok. Urung kenal nang kene. Iki nang ngene daleme Pak Amit Tuwa Jambari. Kok iso wong iki biyen bekas tanggoku. Aja ngono ah. Ning wong saiki dadi wong Karangasem.
desaku adil. Ya bener anak-anak cilik ya anak kene udah sama dong apa nak kene lah. Tapi kakak nyanyi wong ngene kabeh jadi. Nyanyi Mas Joko keringetan kok iso kebrobos. Ya iki jenenge tontone wong. Kok nek ketemu Mas Joko ndredeg ya? Dedekan. Lah ya keringetan kok kebrobos ngono. Ketemu Mas Joko terus Mister Mendem Mas. Mendem kalau. Awang-awang keringetan ngene iki aku terus mendem ae. Mendem rodo. Mas Joko jenenge terus mendem ya. Mister Mendem Mas. Piye ngene iki? Ora apa-apa, tunggu sing bisa.
Alah kok panggung-panggungan. Mangga apa tak itu? Di panggung. Jare aku dangdut oleh. Putri panggung. Putrine panggungnya ono iki. Di putri panggung dipung coplok lanjut kira-kira barang dia bisa wedi ae dipedhe coplok ya.
Ndi ayo. Gendenannya kan pojok ora kena kan. Pajak. Janda baru, Mas. Janda baru. Bye.